muji syukur kunjuk marang purbaning Hyang Agung awit kanugrahan kang diparingake marang Janaka. Kanugrahan mau ora ana liya kejaba mung jeneng sira garwaku wong manis Yayi Dresanala. Kebiaring pasuryanmu kaya hanenuntun jantraning kodrat marang kamulyanku kamulyaning panengah Pandhawa ya kuwi Arjuna ya Janaka. Dresanala uruping rasa tresna ubaling turit dasmara ya gene saya makantar-kantar ngrembaka tan bisa kabesmi. Wong ayu Dresanala rerenggan ana ing kahyangan pepasrening jagat pranyata tan hamba barendah rembulan katon peteng Kartika saya remeng awit kalah kelawan prebawane wong ayu kang pinter jiret jantungku. Dresanala Pangeran Janaka boten benten kadi kembang-kembang ingkang mapan wonten sajroning taman nadyan to makroha ngambar gondo arum nanging wusanane padha layu. Iwak-iwak kang lelumban ana balumbang sampun datan ringas lumuh anggenipun joget awit sedaya kala wausor Prabawa kelawan pingit wibawa paduka Kakang Pangeran Arjuna. Bejo-bejane wong wadon sak lumahing bantala sak kurping ngakasa lamun to bisa leladi lan ngabekti marang Raden Janaka. Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manuta ndak mbanajeng kunir pita kang sela pindha Kartika baya mirah baya inten pepujanku wong manis mara gage ndak kanthi lelumban pariying katresnan kekosok kang sari-sari tambanono brangtaku iki wong ayu.
Paduka Pangeran Janaka saestu tresna lair kang sarta batin dumateng keng garwa kula pun Dresanala kenging menapa menawi kula sawang saking gelagat ingkang beneh kalian adat saben sajak Paduka Pangeran Arjuna nggembol perkawis ingkang sinandi mugi saged kababarna Pangeran. Garwaku wong manis Dresanala tri ari kawuri utawa telung dina kepungkur pun kakang ngimpi kalamunta kahyangan swarga dahana kene katimbrung banjir bandang yayi banjur pangimpen wujuding banjir bandang ingkang anempuh ana ing kayangan swarga dahana iki kira-kira ana pratandha apa ya yayi Yayi Dresanala tambanono brangtane Dewa Srani ya Dresanala aja mung tansah leda manis Dresanala Kanjeng Ibu Siung gajah domas merah Indrajit pandunungipun Rekma mamas ngembang bakung nyengkir gading renggojo jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup tobat anakku bocah bagus anakku bocah sikit bocah Jentara Dewa Srani telung dina iki pun ibu nyawang kelawan anakku Dewa Srani kok katon gembol perkara kang ora enteng iki janjane apa sing kok penggale apa sing kok pikir ger bocah bagus anakku Dewa Srani saka lekring netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimba sajak ana babakan rasa ingkang kineker ana apa bocah bagus Dewa Srani mara diage sambata menyang ibumu aku Bathari Durga panguwasa kayangan Dandang Mangure nuwun inggih Kanjeng Ibu pranyata leres dawuh pangandika Paduka Kanjeng Ibu leres dawuh pangandika Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga mbok bilih ing ripalenggahan sakmangke ingkang kula penggalih rinten pantaraning dalu nuwun inggih ingkang gumana musik jernyatanipun sakmenika kula mboten menggalih babagan punapa-napa nanging wonten ingkang
ingkang tansah ganjel wonten ing salebeting raos kula. Lah ya matura apa sing kok pikir? Apa sing kok gagas bocah bagus? Mbok menawa ana reruwet, ibu kang bisa ngudarake, mbok menawa ana pepeteng aku iso melu-melu madhangake. Dewasrani, ayo enggal matur. Nuwun nggih Kanjeng Ibu matur nuwun. Wekdal sak mangke Kang putra pun Dewasrani saking Tunggul Malaya. Kula mboten menggalih babakan bondo donya, jernyatanipun bondo donya kula sampun matumpuk-tumpuk. Derajat pangkat inggih mboten nguciwani nanging imanipun dereng jangkep gesang kula, mbok bilih kula dereng gadah wanita sisian ingkang saged ndampingi gesangipun pun Dewasrani Kanjeng Ibu. Tobat. Ya jagat Dewa Bathara Wasisan ing Bathara jagat Dewasrani. Kowe arep rabi wae kok dadak bingung sing mbok bingung iki perkara apa? Dasare kowe iki ratu sugih, ratu kondang bondo ya pirang-pirang. Mara diage. Bocah wadon ngendi jenenge sapa? Matura kelawan ibumu aku Bathari Durga Pangwasa Tunggal Dandang Mangurik. Pun ibu sing bakal sago ngebun-ngebun esuk ngudan-ngudan sore nglamarake wong wadon kang manjing ana atimu. Ayo matura. Jenenge sapa bocah saka ngendi? Ibu. Bares kures bloko soto blak utang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang sajroning manah punika sanes wanodya lumrah. Lho, lah banjur nanging ngemungaken wujudipun widodari Kanjeng Ibu Dewasrani. Apa kowe lali? Apa kowe lali bapakmu kuwi sapa? Bapakmu kuwi Pangwasa Tunggal kang mapan ana Kayangan Suralaya pukulun Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Nudinga wae Dewasrani tartamtu keturutan apa sing dadi kekarepanmu. Nun inggih mboten asanes ingkang saged nyenggol intining jejantung kula. Nun inggih menika widodari saking Kayangan Swarga Dahana. Atmajanipun pukulun Bathara Brahma. Nun inggih ingkang asesilih pun Dresanala Kanjeng Ibu. Piye? Balenana Dewasrani. Agyatare sanggapirangu ora nanggul kinempit kampit dosang retnaning bawana ya si tukang malangati ya si tukang ngena sing tias ya si tukang kudu garing aja ngawu-ngawu gawar kowe Dewasrani. Widodari Kayangan kuwi pirang-pirang, widodari Kayangan iki akeh. Kenang apa kok kowe milih sing wis duwe bojo? Sumurupa Dresanala kuwi wis duwe bojo, Dresanala kuwi wis duwe. Ya kuwi priya kang minangka dadi pengayem lan pengayem. Kowe mudeng apa ora Dewasrani? Nuwun inggih, kula sampun mangertos. Kula sampun mangertos mbok bilih Dresanala menika sampun gadah garwa. Nuwun inggih menika tanah sanes satriya panengah Pandhawa. Nuwun inggih pun Arjuna nggih. Janaka Kanjeng Ibu. Kene kowe ya mudeng, kene kowe ya paham. Kenang apa? Kenang apa kok kowe milih sing duwe bojo? Kuwi jenenge ngrusak pagrayu, nyures-nyures ijo, paham apa ora kowe? Nanging Kanjeng Ibu, ati kula sampun boten saged dipun goroi malih. Bilih kula tresna kaliyan si Dresanala, kowe kuwi nyawang githokmu Dewasrani.
Bojone Dresanala kuwi sapa? Panengah Pandhawa si Janaka ya si Arjuna. Ambak kowe kuwi ratu, ning kowe kuwi ratu cilik. Beda karo Janaka senadyan to Janaka kuwi mung derajate satriya, nanging entuk gelar lalananging jagat lancuring Madyapada. Kowe kudu ngerti babagan iki. Mboten Kanjeng Ibu, mboten. Sampun bunder ingkang dados tekad kula. Sampun golong manah kula anggen kula tresnanisipun Dresanala. Kepara menawi kula mboten kelakon sesandingan kalian putranipun Putri Bathara Brahma ingkang asesilih Dewi Dresanala, prayogi kula entengaken pejah kula Kanjeng Ibu. Aja ngawur kowe. Ya Dewa Srani ya. Ana tetembungan anak polah, wong tuwa uga wajib kepradah. Yen ngono, pun ibu kang bakal budidaya ngungkih sarana sowan marang bapakmu Bathara Guru. Pun ibu sing bakal motah supaya kowe bisa jejodohan kelawan Dresanala Dewa Srani. Nuwun inggih. Ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Aku bakal sowan ana Bathara Guru, pun ibu bakal sambat supaya kowe Dewa Srani bisa dedaupan kelawan si Dresanala. Mengko yen si Janaka kang sarta Dresanala wis bisa pepisahan, sira Dewa Srani bakal tak sasmitani. Tumuli Dresanala boyongan marang negaramu Tunggul Malaya ya Dewa Srani. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Sepisan malih kula ngaturaken panuwun. Ewa semanten katresnan paduka Kanjeng Ibu dumateng Kang putra kula pun Dewa Srani. Dewa Srani ya, yen pancen mangkono kirapno wadya balamu saka negara Tunggul Malaya slendra kang rasa slendra kang jiwa. Yen iki mengko ana bobol boroting perkara, yen ana sing ora narimakake babakan, ya kuwi pisahe Janaka kelawan si Dresanala, wadya balamu saka negara Tunggul Malaya kang kudu jumangkah kang sarta kumrembyah. Nuwun inggih ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Budhal dina iki Dewa Srani. Bebereng kumandang tata sumpah anayai karyo budeling sangro wadyo ngatepi dawanata. Bebereng kumandang tata sumpah anayai karyo budeling sangro wadyo ngatepi dawanata. Bebereng kumandang tata sumpah anayai karyo budeling sangro wadyo ngatepi dawanata.
nayai karya budeling sang prawadya tatapi dawuh nata bareng kumandang tatas tuntas manayai karya budeling sang prawadya natapi dawuh nata
ho ha he ha he ha he ha he aset ha ha he hey oh ha ha wait ha hey ha hey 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 wait ah hey hey ah wait hey wait ah wait ah wah hey wait hey wait ah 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 wait hey oh ah wait ah ah hey wait hey hey ah hey wait hey wait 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 ah oh ah ah oh alah ucul wisane Ayo do budal kaya Wadya bala jin setan budal dina iki berangkat cok. Ya. Ya, budaya. Budal nonton wayang ya. Ya. Licali line uculi taline Yuk. ya
Wijil langenira sang nahar pati lampah hira alon Wijilangan nyira sang nahar lampah hira ginarabak badaya yuwarna nira Solahira wiwit lirehat sari lirehat sari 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 om Hong ilahing nama sidam sekaring bawana langgeng ulun waspadakake kaya Bathari Durga ingkang sowan pramoni winantu karaharjan sowan kita ing ngarsa ulun Durga nun inggih Bu Kulun lulus raharja sowan kula kalih saking pangrencana wangsul sungkem kula mugi kunjuk ing sahandhap pepada paduka pukulun. Iya ya pramoni. Sun tampa gawe lega tias ulun Durga. Sakwuse satata anggon kita ngadhep daya-daya ulun mundhut pirsa. Ana wigati apa dene kita sowan marang kahyangan Jonggring Salaka kene pramoni? Nuwun inggih. Malih-malih menapa pukulun slendra ingkang raos slendra ingkang batos sowan kula ing ngarsa paduka ingkang wigatos atur muninga bilih kula tinangisan dening ingkang
putra pun Dewasrani. Piyambakipun mutah nyuwun Apala Krama pukulun. Dewasrani nyuwun palakrama. Nuwun inggih. Banjur putri ngendi sing dikarepake dening Dewasrani Durga? Mboten wonten sanes yoganipun pukulun Bathara Brahma ingkang nami Bathari Dresanala pukulun. Permara reh mangusomya ngambrengeng kadikaronaning kaswahasih ring marga Hemalatgung. Risang gandha mastrat maca leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Durga. Wonten dawuh pukulun. Sadurunge kita matur akeh-akeh luwih dhisik ulun paring ruh marang jeneng kita. Wektu dina iki Dresanala wis ora katon pupur lamat gelung malang utawa ora katon randha lan prawan. Awit Dresanala wis jinatu krama dening panengah Pandhawa yaiku si Arjuna Durga. Punten dalem sewu pukulun. Perkawis menika estunipun anak kula inggih sampun mangertos. Ugi boten kirang-kirang anggen kula nuturi dhateng ingkang putra. Namung nyatanipun tutur ketawur boten saged guguraken pikajengipun Dewasrani. Kepara Dewasrani sampun patemboya. Boten badhe palakrama menawi boten kaliyan Dresanala pukulun. Inggih labet saking puteking manah kula. Paripaksa kula sowan paduka pukulun duh pukulun. Kula namung borongaken wonten ngarsa paduka pukulun. Kados pundi murih kasembadaning sedya ingkang putra Dewasrani kala wau pukulun. Durga wonten dawuh. Ewuh aya anggon ulun bakal minangkani sabab apa? Awit iku wanita wis ana kang mengku. Kepiye lan nganggo cara apa anggon ulun bakal minangkani panyuwun kita mau Durga pukulun. Menawi paduka lair batos anggenipun mikir dhateng ingkang putra, kula kinten boten badhe sinung rekaos. Sabab menapa? Sabab awit paduka menika tetungguling para dewa. Paduka ingkang wenang asta pangwaos tunggal wonten ing Kahyangan Suralaya. Kanthi wewenang paduka ingkang semanten kala wau, kula kinten boten badhe angel misahaken Dresanala saking tanganipun Janaka duh pukulun. Paduka kantun paring dawuh. Paduka kantun paring dawuh dhateng Bathara Brahma supados misahaken katresnanipun Dresanala lan Janaka pukulun. Mesti kemawon Bathara Brahma mboten badhe suwala pukulun. Ya aja banjur mangkono Durga. Kuwi tegese tumindak kang ora bener. Mbok coba diripih maneh mbok menawa Dewasrani gelem garwa sakliyane Dresanala Durga. Sampun kula ripih wangsul wangsul do pukulun. Namung tetep kemawon puguh mboten purun. Mila sepisan malih mangsa borong anggen paduka paring welas dhateng ingkang putra pun Dewasrani do pukulun. Kepiye Durga? Abot nggon ulun minangkani panyuwun kita pramoni. Dados paduka estu boten saged minangkani panyuwun kula, aja kurang pangapura. Ewuh aya nuruti panyuwunanmu Durga.
Lenglenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kahanin ing lir lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang dia utama anakku ngger Dewasrani wis dadi nasibmu wiwit lair nganti gedhe kowe ora tinunggon wong tuamu lanang. Bapakmu mung doyan nangkane ning moh gupak karo pulute. Dewasrani, Dewasrani, kowe aja ngaya-wara ngaku anak ratuning dewa. Mundak tiwas kisinan dhewe kowe nang Dewasrani. Bapakmu wis ngemohi karo kowe. Dewasrani, Dewasrani wiwit kowe lair nganti saiki dadi ratu. Kowe durung tau ngrusui bapakmu. Lagi saiki duweni penjaluk lah kok dianggep abot tinimbang Dedawa Wirang. Alwung tak patenane dhewe kowe Dewasrani. Durga mengko dhisik sabar Pramoni, sabar Durga. Kula mara leremna dhisik rasamu, aja daya-daya banjur tega marang anak. Ora tega iki karep apa? Pancen anak wis ora diakoni kok ora ditegake iki gek nggo apa? Sing ora ngakoni iki ya sapa? Lah nyatane ditangisi anak ya ora gelem nuruti. Ngerti ya yen kaya ngene ya aku ora sudi dijak ning hotel zaman semono. Ngalor ngidul yo ya ampun. Aku megah yo ya ampun moh. Wis. Durga wis. Aja tekan ngendi-ngendi Durga. Ulun wis ngelenggono babakan iku kabeh. Mara lungguh kang prayoga ulun bakal nyoba budidaya minangkani panyuwunmu iku Pramoni. Paduka purun minangkani pamotahipun Dewasrani menapa mboten? Anggenipun Dewasrani sambat nyuwun Apalakrama kaliyan Dresanala. Ya. Senadyan abot ulun bakal minangkani awit ketang gedene tresnaku marang jeneng kita Durga lan gedene tresnaku marang anak ulun pun Dewasrani Durga. Matur nuwun Bu Kulun, matur nuwun saderengipun. Prasajan kemawon menawi ngantos wurung menawi ngantos batal panyuwun kula mesti kelakon wadi paduka kula ler sanggon-gon Kulun. Aja Durga aja. Iya. Aja disebar. Lah nggih. Kulup Indra kula wonten dawuh Duh Rama Kulun mara gage Timbalana sawaning Bathara Brahma kadawan marak ing ngarsa ulun lho nggih ngestokaken dawuh Hyang Rama Kulun. Leng-leng ramjan ingkang sasongko menyar mangrengga rumeng puring mangrengga rumeng puring
Dewa Sugata marang soring prang mudane karo marang nentang kowe kaliyan narado ngepalane Hanjerah kang puspita harum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanya maweh raras lenaning driya saklangkung manter timbalan paduka kula pun Brahma arsa hanyadong rumentah sabda jengandika pukulun Hyang Adi pukulun Bathara Guru Brahma kula wonten dawuh Rama pukulun ulun arep takon marang jeneng kita Brahma nyuwun pirsa babagan punapa duh Rama pukulun panguwasa tunggal kahyangan kuwi sapa pangwaos tunggal ingkang mapan wonten ing kahyangan ingkang boten wonten tunggalipun menika inggih namung jengandika Hyang Adi pukulun Bathara Manikmaya banjur sing wenang nemtokke abang ijo pojok pleret kintang kimpuling perkara kuwi sapa Brahma inggih boten wonten sanes namung paduka Hyang Adi pukulun Bathara Guru yen Bathara Guru kandha ngalor dewa sanesipun inggih badhe ngaler yen Bathara Guru kandha ngidul dewa sanesipun tartamtu inggih badhe ngidul duh pukulun bagus iya yen pancen kaya mengkono mara gage aku bakal perintah marang jeneng kita Bathara Brahma mara diage ngripalungguhan iki baliya ana kahyangan kita kahyangan swarga dahana dina iki uga pegatno katresnane anakmu Dresanala klawan Janaka Brahma pulun pulun
Oh, jagat Dewa Bathara ya jagat pramudita. Kados sinamber gelap lepat raos kula pukulun. Kenging menapa paduka pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun Janaka lawan Dresanala. Kamangka sakmangke anak kula Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi. Nyuwun pangapunten, awrat anggen kula nglampahi jejibahan menika dhuwur kulun. Brama, ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa kang dadi dawuh ulun. Kenang apa kok sakmengko kita mbadal dawuh ulun? Eling Brama, lati pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah panguwasa tunggal kayangan Suralaya. Yen sira mbantah dawuh ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Nanging kepripun nasibipun jabang bayi sajroning kandhutanipun Dresanala ingkang boten weruh kintang kimpuling lakon kulun. Menawi benjang agengipun nangletaken tiyang sepahipun, aja kuwatir. Yen Janaka wis ngalih saka kayangan Swarga Dahana, anakmu Dresanala bakal ulun dhawuhake marang putra ulun ya kuwi si Dewa Srani. Nanging pukulun ora usah nganggo nanging. Wonten paribasan ora usah nganggo paribasan. Budhalo dina iki Brama, yen sira Brama ora enggal budal, apa kelakon jeneng kita Brama nampa siku denda saka pukulun Manikmaya. Aduh, mati aku. Dewa Sugata marang soring prang ngudani aroma harum ngendanu ing awiyat Narada ngepalani prakencong pak pong buk bolong kali cedhe ngetani lini. Adi Guru, wonten dawuh Kakang Narada. Pripun panjenengan kok ngaten niku pripun? Wah, menawi paduka badhe misahake katresnane Janaka lan Dresanala, ateges wonten paribasan idu dinilat malih. Si Janaka lan Dresanala daup, Janaka lan Dresanala rabi menika awit saking perintah paduka. Mangka kula sampun mireng pekabaran yen to sakmenika Dresanala sampun ngandhut jejabang bayi. Wa ing katresnan antarane Janaka lan Dresanala. Lah kok sakmenika badhe paduka pisahaken katresnane Janaka lan Dresanala menika ngangge nalar ingkang pundi ngagem dasar kang sarta wewaton menapa? Kakang Narada, sedaya prenatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuwan, nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sakpakon ulun boten kenging badal dawuh ulun. Loh, ning ya aja ngono ta. Kula ngertos panguwasa tunggal menika wonten asta paduka. Ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula dados mantri muka menika kejawi mbiyantu jejibahan paduka. Kula inggih kadhawuhan ngemutaken bilih paduka menika kesupen. Kinen ngleresaken menawi paduka tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Srani menika putra ulun.
Napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Loh, ora kleru, nglabuhi nyang anak kok kleru iki piye to? Kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada imut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak, ning didelok dhisik polahe mau kaya kepiye? Yen polahe ngarumke jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa, ya kudu dielingke to. Mboten namung kok diuja mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate, banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedahimut Adi Guru dados ratu ning para dewa, tumindakipun kedah adil Adi Guru. Tumindakipun kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas paduka menika lepat awet badhe misahke tiyang jejodohan mung nuruti karepe anak lan bojo. Bathara Guru ratuning dewa paring dawuh mboten kenging wola-wali. Menawi Kakang Narada mboten sarujuk kalian pikajeng ulun, Kakang Narada saged ninggalaken kayangan. Welah dalah. Coco montap lerkina tap duko yaya sinipi Jojo bang na wingo-wingo wengis kemejot padoneng lati Adi Guru, paduka kedah imut. Hukum wonten alam donya menika wonten cacah sekawan. Hukum wonten alam donya menika wonten cacah sekawan. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, ingkang pungkasan papat menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum adat, ana desa nganake syukuran syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Gandeng desa kono ora kuat tuku kebo, kena disiasati, kena diseranani, tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu, niku pun muni kebo, danyange ya ora kenyih. Niku ingkang denarani hukum adat. Ingkang angka kalih menika hukum kodrat. Srengenge niku panas, ning kena diseranani, kena disiasati, gawe capil, gawe payung lan sak panunggalane. Ingkang angka 3 kaping 3 hukum negara niki nggih kena diseranani. Watone duwe duit akeh, duwe derajat kang sarta pangkat. Hukum niku kena dienggak-enggoke sakarepe blenduke wetenge dhewe. Nanging ingkang pungkasan hukum dharma, hukum karma utawi hukum dharma menika hukumipun tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur nyilih balekake sing gawe bakal nganggo. Ing atase Narada mung rekoso mikir, beteke mung mikirake, lah kok ngetoke siunge dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada mboten gumun, Narada mboten gumun. Pedah apa aku ning kayangan Suralaya? Kayangan hawane panas, nunggak waru, Narada ora melu-melu. Dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti.
dene Sidi Mangutama panenda ing praja adil bejo dadi bandara rinarepan mring pro abdi